kayune purwosa iya jiweng piye ngaso piye iya ngaso ya ora apa-apa
kowe arep tembangan ya ora apa-apa dhewe. Nah, kowe tak pikir-pikir nganu wis mayang bareng ora iso kawudul. Ger mayang bareng bisa setengah bungkus. Iki roller belum tek. Arep ngopi be kangelan. Di gekna kopi di. Kowe ngundang Adi kok ngek kopi. Kopi wis adem. Gawe disyukuri, gawe diombe dadak cerewet. Cerewet-cerewet nanti kenapa apa lah. Niki acaranya sedekah bumi, Den. Iya cilik. Sedekah bumi kok mayang golek. Ya untung anak dilanang sing tenyeng. Wis Mas, mayang golek ora apa-apa. Bisa. Kayak kepriwe ngono. Ujar ngomongane wis arep wayang kulit kok. Malah wis Mas ora apa-apa wayang golek, tak kendari. Ya matur nuwun. Lho wis gawe pirang dina. Ora cek-cek latihan. Angger tak parani latihan ku sedela. Untunge matur nuwun karo Mas Nung, karo Mas Gito, Mas Gopar, Mas Among, karo Mas Joko. Gelem ngomong kali gue, tak latihan jiweng. Iya jiweng. Iya sing tenanan nggonmu latihan. Nggih. Pokoke nekat lah. Rumah saku kok ditanggapna wayang larang-larang padha nonton sing kepriwe yo. Kok pada ngumpul ke nonton. Rugi nek ora nonton. Sing rugi sapa? Nggih pulun anu boten ditonton rugi. Ola, tak kira sapa sing rugi. Anu tembangan maning tembangan apa yo? Yo ditimbali sih dene. Masa timbali. Genanu ibu-ibu kabeh. Anak mama kenas. Anak nganu Mas Tiah. Anak bintang tamu nih bareng. Saking pundi mak niku bintang tamu nih mak? Saking Jakarta. Aduh saking Jakarta. Sinten Lek nama Bude niki? Nggih Bude. Napa Mbah? Ini boten kaya niki boten kepanggih hadilanan. Niki ajeng nyekar napa niki? Nyuwun dibantu niki ajeng nyekar napa anu? Mama kelas napa anu Mas Tia napa sinten? Matur nuwun banget warga Ambal Kliwonan. Yo, jam apa? Tenang bae. Menyuruh persedela yang bubar. Wis tak perhitungkan. Terus Wong gerila wayange kok. Monggo.